Iya leh, kok ning bak diumbah. Diumbah urung ah. Iki kan diumbah terus dienggo neh lah ya ceritane. Yus berarti ki wayah ngumbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi. Aku tak obos sik. Heeh. Iki apa? Bariki langsung balik gantian. Nah, iki ngene iki sing mesen Makjah pemirsa. Pokoke nek botol-botol Mbak Yun aja mbok buak. Oke. Tremos. Iki. Lho. Kresek-kresek. Wes ngene iki pesenan nggih pemirsa. Pesenane Makjah. Terus iya wes dang. Enek sak. Apa iki, Mang? Enek tempe barang. Oh alah, iki nggone Ninoy. Wis enek bayangan-bayangan iki lagi sirah cemot-cemot iki mang lagi tak ngono nggih pemirsa. Iki nggone Ninoy. Digoleki ngrene. Mbah ngarani jerapah iki ya urung iso ya pemirsa. Mungkin dekne goleki karakter apa nek mbah kan dekne mesti jelas-jelase sapi. Terus ada meng iki kucing, tapi dekne iki ya mbah ngono. Wis ora tak buat kok ning ngene. Iki wis sak totone sik nggih pemirsa. Aku tak gage budal rono. Dang satset neh. Iki ki apa ya pemirsa? Pempes pemirsa. Saya tak ringkas dulu nggih. Dintun. Tun. Neng di. Hah? Oh karo Yaya. Iya. Iku kok adike sileki ya. Maksudnya Pengen dolanan kaya ngene. duduk, Dok. Yaya duduk ndi? Dolanan Yaya. Yaya ndek dolanan apa? Dolanan apa, Len? Roblox. Apa? Apa Jangan ya? apa? Kayak mewarnai ngono ku yo. Oh, sing gak mewarnai. Mbah apa ora roh jenenge aku. Wes ning kene sik, Nduk. Kan 15 dino omah depan ora dibuka. Ibu ter ya. Tak resikane bar kuwi terus langsung iya engko sik. Iki wis tak masakno. Ya engko buke mulai bengi gak apa-apa ya iki gantian lek sus pulang karo Reva. Lah aku ku turu ambek sapa? Ibu kan kok mulai bar ngisak. Oh alah. Kok isuk terus buke gantian rono. Ngono ya. Ambek Yaya bermain aja tukaran lho ya, dulure. Pokoke maksudnya dalam arti nek Yaya pinjem ya dipinjemi. Intan kan iso nganggo sing bobrok kuwi. HP sing pecah, tapi kan jek kena dinggo dicas, engko nek wis anu dipinjemi. Gak apa-apa. Sing penting jek batas-batas ora terus mripate ngingeti HP kan yo enek selae istirahat ngono lho. Nek suwi-suwi kok mripate sakit kaya apa? Repa, minus do. Minus. Kuwi paling biyen ki repai membaca dalam kegelapan, Nduk. Heeh. Jadi membaca dalam kegelapan terus mripate dadi sakit ngono. Mengane nek membaca harus di tempat yang terang, usahakan jaraknya sakmene, jarake ya 30 cm lah, ora oleh sampai ning mripat. Iya, enggak boleh. Itu wanti iki. Sebentar lagi mama pulang. Ya sik sebentar lagi ndekne lagi bangun kan. Wis ben sik. Paling bar iki langsung mandi pinter. Wong tak tekoki sudah biasa mandi sendiri ya, Nduk. Nggih, Bude ngono kok. Pinter ya. Wes, Lah ya seperti tak nang masak, nang tak anu. bayiku mulai yo. Kemarin ceritanya kan nek dari dokter saraf diperbolehkan, tapi dari dokter dalam bayi harus istirahat dulu di sana sampai tensinya itu stabil. Soalnya tensi bayi ini dari stabil kadang naik kadang turun. Ini bener kata pemirsa tadi bu. Saya tonggoku kan yang ICU kan enek kayak semacam istirahat sih sebentar di ruangan terus ini kalau berapa hari ngono lagi pindah kok ini kok dokter Iqbal kok ngendikan nek ini langsung boleh keluar makanya
Wah. Dan ternyata benar harus menunggu tensinya stabil. Jadi sebelumnya nih pemirsa, sebelum mama pulang, mama Susi pulang 7 hari kemarin yo sing tidur malam di sana gantian ya Bunda Dewi mbek aku. Terus isuke Reva mbek Mama Cini terus gantian aku neh mbek Bunda Dewi. Terus iki mama Susi datang, terus iki ning ICU iki terus Mama Susi karo Revalina prajurit. Pokoknya gentenan dan ini sudah dimusyawarahkan secara kekeluargaan APE piye. Itu aku kurang aku juga ikut minta tolong terdepan. Masalah kumbahan apa gak usah dipikir kok nek Mbah wis sehat, ibu wis sudah di rumah, waduh kok tak rewesiane tak buang sama. Gak usah bingung perkara kumbahan, gak usah bingung perkara apa. Kita dari ibu sama ngono ya. Ini gak mbok ketok mau. Iki lho lihat deh. Duwe cek aku, cek duwe. Cek satu yo. Hah? Cek satu. Tukuna sesuk. Tukuna. Insyaallah. Insyaallah ya ora sida. Lho, aja ngono to. Insyaallah ki ya aja terus awakmu memutuskan ora sida. Ora sida. Insyaallah. Kok Wis wektune wis tepat mungkin tumbas to yo. Anu ya Bu ya, kan bertiga. Ya Bu ya, pokoknya di rumah harus ada persediaan oksigen untuk ibu ini terus apa ya? Monitor taruh mungkin pemirsa sing pokoknya untuk nguap ibu kuwi ya kudu terus alat mak cetis dinggo darah. Ngecek gula darah kuwi harus ada di rumah. Yes, terima kasih untuk perawat yang ada di sana di rumah sakit PKU Muhammadiyah yang selalu ramah memberikan yang terbaik. Pokoknya mengkonsumsinya harus ini harus untuk menjaga kesehatan gitu pemirsa. Kayak pengarahannya itu just tenang. Cuk. Dibuka tan? Ayo tan, dibuka tan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Nindi. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Di sana ya. Iya. Iya. Iya, Dok. Nyah, aku nek pe mbok syuting no. Ayo. Setelah 15 hari pemirsa. Ya Allah, internet itu lah depan. Wis. Ayo Rena. Oke. Siapa nggak sering? Gak Kan mau? para Rena juga ya. Paling pakane Mbak Lina aku lho, pakane Mbak Lina. Mbak Parno. Mbak Parno. Mbak Lina ndek ana yo kudu sakit kok. Napa? Lara apa? Kolesterol. Aku yo mbek tak guyoni. Apa sampean nek ambek bakar uritan terus sampean icipi terus apa piye, Mbak?
guyu. Hmm. Ini jenenge iki lagi paringi sakit ya kan. Aku gak Pak Dono intan sehat terus. Wis saking nduk iki wis sak gawekno sarapan terus anane ya. wis bar Heeh. wis tuku karek rono tenang. Bunda Dewi yo pengurusi kumbare sik nduk jarene. Oh. Aku tak ngurusi kumbang sik. Urung budal, Mang. Sapa? Bunda Bunda Dewi. nang rumah sakit. Yukung lah nek yang meneh iki Bunda iku jatah yang isuk iki kan Ibu. Bunda aku rondok isu lawan. Kan Ibu iki gage-gage. Wis. Nyapu sing nyapu. Enggak. Mah. Ini. Nyapu mbek ngepel. Enggak. Mah aku sing nyoteng ae kok. Wes tak penuhi Mbah Yi jenengan. Omahe ngarep sapone Yun. Nggih. Siapa? Iki lho suatu ketika Oh, Mbah Yi. Mesani HP pun Siapa? tak isi iki. Mbah Yi lagi. Omahe diresiki. Makjah ya belum bisa. Napa? Mbak aku rung iso mbok kongkon, Mbak. Masak. Ning di Bu cari. Bu Alis. Masak pras pesenan Bu cari. Mbak Alis. Mbak Alisi sing sebelah ndi aku marah gak ro mae, Cak. Mbak Alis omahe kono lho, Mbah Modin. Mbah Mudin. Pak Silo gone Mbah Tas masang keramik. Mbah Tas. Ya. Masang keramik. Masang keramik. Heeh. Ndak Sela sekolah. Sekolah. Intan nyoteng. Aku gak sekolah kenapa? Lho. Ayo sekolah neh mondok ke Ibu. Mah, Ibu Bibi. gelem. Ruwono toh, Ibu ndek Bunyai Indarwati. Hafiz Quran. Seumpama Intan pengen sekolah, ayo mondok bareng mbek Ibu. Mah, Aku yo tidur ning kono. mah ya Allah. Kurang minggu pisan nang gerak dino minggu mas. Aku mau. Lah mondoke karo Ibu iki. Mah, apa dudul pusae? Lah nek pamane Ibu tok sing mondok oleh. Mah, aku pengen dudul pulsa kayak Mama Susi pengen saiki. Iya kan, bismillah. Siapa nah yang wong sesuk digawe Mas Dimas tek warunge tek. Wis mboten, Mbah. Ya digawekno kan yo Intan yo kudu duwe modal sik. Tak dolno sawah sik yo. Ya. Kalau Mbah kok tak dole sik. Halo Mas Dimas, halo. Ada Mas Dimas ini apa? Iya. Sok mben tak kongkon gawekno warung. Ya, wis tugas Intan golek modal sing cukup kanggo gawe usaha. Iya, usaha. Ini lampu tan makan kita. Iya kan? Iya, betul. Oh, terus pasang. Mas, ini Mas lokasi strategis di mana Mas? Mungkin cara pasare pripun, carane bentuke piye? Heeh. Ono. Tugasnya kan gawe golek modal dulu, modal usaha. Iya, modal ya, betul. Gua kata awak ambek sing mbok percaya Mas Dimas, enggak karo Pak Sino. Enggak pengen juga Mas Dimas. Mas Dimas kan masku. Masih dik rapa karo Mbak Lina. Gak ambek intene. Lah, Wah, nah ibu. yo takoki engko Mas Dimas, sampean masku apa gak je apa Mas rapa tok. Mas Dimas masku yo Mas. Yo, oh ibu. Yo. Malah nduk tulak nduk. Waduh ae kok. Ya waduh nduk tan. Minggu ae.
Gak apa-apa digodhog. Ma. Ayo nang guri. Ya sama guri sik tanya kita tak ngapel. Dah sama guri. Aku ki ngerti kok iki wis ora tenang. Dikon nyotengno ora tenang soalnya pengen ndang dolanan ibu cek wagi tan kerjaane cek nyapu iki cek. Ibu ki gowaginan kan. Set-set masakno awakmu. Iki budal neh. Ngono bagian riwa-riwi. Ibu Yun. Bapak kayak duit. Mas sak kei. Ayo. Mapat. Matur nuwun kula titipke Mbak Kori. Nggih, makasih. Nggih, kula sing matur nuwun. Jangan gitu ya. Bapak aku dengi buat tunggoni seneng, Mbah. Nggih, matur nuwun, Mapat. Buat tunggoni senang, tunggoni bapak basi kak nih. Iya. Ya. Maaf loh, baik tidak nih. Boten. Matur nuwun jenengan kancane kok. Terus benju nengek wong numpak udan kono tangisi. Teng pundi, Mbak? Niki nang mriki kan Oh, pakai tangisi. nggih. Buat benju. Kula sing matur nuwun, nggih. Seneng kan dadi setelah mati iki nunggoni awakku. Seneng. Tak titipno Mbak Kori, Mas. Iki pakai sukane Mapat. Ya wis entan ben suasanane beda. Ya. Ya Allah, maaf ya. Neng. Iki engko ki sedina awakmu lak ya dolanan ambek Yayo alak sedina maksudnya dijaluki tulung ibu nyoteng nomok sak cris ndak emoh le nduk. Ini wes. Jaluk 10 menit tak engko sing 10 menit gue tak ndremimil dhewe ning kono ya. Tak ngomong-ngomong dhewe tak geneman-geneman dhewe. Nah, ngono lho. Buke minta tolong sekali. Oke. Nah, wes, dik mau tak sapa iki. Gorene. Ya Allah ketantol HP ku. Intan kalau nggak nyaman di seperti ini pemirsa dijak syuting nggih mboten purun soalnya napa? Dekne wis kemeron pengen dolanan karo Yayo. Ambek yo. Ibu maksudnya ki ibu kancane dulu, ibu njaluk waktu 10 menit tok. Bar kuwi nang dolanan sedina sewengi. Gak apa-apa. Jaluk dolanane Yaya mang aku Iya. jumane opo Ora roh mewarnai apa. Ora kok. Aku mesti aku tak takono. Wes selesai. Ayo mengguri. Wes sampekane wis cekot-cekot iki lho. Ayo. Mbok yo dikunci. Sing yoyo malah wis mandek. Wis sok mang. Oh, iki Mas Al malah pinter wis mam iki. Iki mang Intan wis tak kongkon ndang mam tan kabeh dulure wis padha mam. Engko sik urung mood, ngenteni mood. Mbah. Iki pinter. Ora. Rono apa ora Baban? Wis aku tak ndang Rono. Aku tak nguber-uber Intan sik. Kalau mendelok HP jangan cedak-cedak le ya nanti mripate sakit. Nah, pinter sakmono. Wis mam gae. Iya, bayar mau lawah. Iki adek iki sing dadi tragedi iki kipas iki. Iya. Oh, alah dokter. Iya, dokter Google loro iki. Lungguh sing apik tak tekani. Yaya, Yoyo, terus karo Al wis padha sarapan. Wis ndang padha mam. Yo kok sik aku cek mewarnai iki yo. Malah mewarnai. Iki Iya, aku iya. anyar iki. Dike Yaya kok. Masa dong? Oke, pemirsa, aku gantian yang cus. Budal. Yo jam-jam pulang. Oh, budal le urung kok. Dadah. Dadah le. Ya Allah maaf, nduk. Tak kira tadi anu Yoyo dadak Yaya. Wes dong, pakai anu apa? Udah kasih. Ning kono. Ngancani Mbak Intan gak lho? Lho kae sing Yoyo ngancani Mbak Intan alumni Kumbanti Yaya. Wis demikian pemirsa nggih.
cerita pagi ini doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit paling sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Seumpama nek salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih untuk jenengan semua yang sudah mendoakan ibu, memberikan semangat dan lain-lain. Semoga doa baik kembali baik untuk jenengan. Terus langsung cus ya pemirsa. Tak benekno helme. Apa kae? Apa kae? Apa piye kae? Apa piye kae? Apa piye kae? Lho, iki kacar sitok. Lho. Nah, jam 8 ayahe pulang. Susi karo Repa iki ditinggal iki. Ibu anggone peki pasanginan ya aku. Piye lah nang ngakakno ku? Gak makan ya? Oh iya makan. Iki lho garene aku ndelok sapa pemirsa. Cece gapura terus sapa kuwi sing sambar garene nyekeli ngene iki lho. Nggih pun pemirsa nggih demikian konten pagi ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua, selalu jaga kesehatan. Kita Dik Susi yo cerita nek dokternya boleh Mbah mau pulang sekarang ya dibolehkan, tapi jaga ini pemirsa, soalnya kan tensinya itu ijek naik turun. Nanti kalau sampai rumah, kalau terjadi hal-hal yang tensinya naik, nanti bagaimana? Harus disuruh sabar dulu. Sabar dulu, terus mau di observasi dulu. Jadi sabar dulu nggih, ampun niki diobservasi dulu. Oke, Dok, manut bagaimana baiknya manut. Sajane ya mau pulang ke sore atau sekarang enggak apa-apa, cuma melihat kondisi tensinya ibu yang masih belum stabil. Wis ngono kuwi pemirsa. Doa terbaik ya untuk kita semua. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.